tantenan. Biasane lek anu dicok lapang anten ra gelem joget diam. Bung. Oh. Mas. Nah, mlayu. Ora-ora, Mas. Kene, iki sik Dik, nah, aja diprotoli. Maksudnya membuat ning kursi ngono kuwi mapan. Ke mapan, Mas. Mapan tenang. Siap. Siap. Aja Mas, wonge gedine sampeyan tak untuk tak pecoloti meteng aku. Mati tetep delok, dienggo dokumentasi. TikTokan setok semenit ya. Tokan yeah. Tok. Paling ini tok ya. Ning omah TikTokan lah mboten. Eh? TikTokan. Oh, TikTokan. Wow, ngene-ngene. Followere 2000 kuwi. Apa mau? Jarene ngene-ngene rak. Bapak Ibu, tolong dilihatin Mas Nganten nggih. Heeh. Kalau enggak joget nanti dici. Yo, dici. Yo. Ah, wah. Milih tak jok, tak ambung apa diambung mbake? Milih tak ambung ambung mbake. Milih diambung mbake apa aku? Mbake, nanti joget sak menit. Ayo kene, Dik. Heeh. Ayo, Mas. Ayo, Mas. Goyang, Mas. Oke Mas, oh Mas, oke. The MC Revolution. Langsung melayu. Oke. Yo, tepuk tangan sekali lagi.